ing pitutur ingkang dhahat pinundi. Para panamban panambil batin wilayah pinangka songsong agung para kawula dasih saha kasuwa asih ing dhahat kinurmatan. Para pangarak pangamboyong temanten kakung utaminipun katut Bapak Karyono miwah pinangka pangarsaning papat lan pinangka songsong agung ingkang nedheng tinalika rama ledha ing karya andhap ing wicarama ingkang pantes nampi pakurmatan. Sangya nawung hastuti ingkang maha bing damar dah mastuti miwa para kadang sandem pedha muda ingkang bagya mulya. Kanthi pepayung budi rahayu miwa ngaturaken sewu agunging hak sama mugi pinarenga kula hambuka wiwaraning suka weganing wicara dawa dawaning Kada hamur wani lekas wekas wekasas wekasing kanthi gantining sedya lampahi upacara pahargyan dhawuhipun Sri Temoten Sarimbi Zahra Arabila putri kinasih panjenenganipun Bapak Ratih Utami ingkang sampun nglaksanakaken pamberkatan kala wingi dinten Setu Surya kaping 15 bulan Oktober pasar 2022. Rikala tabuh sanga wonten ing GKJ Susukan Pondok dening Bagus Ganendra Alvaro putra kakung Bapak Panjuryono miwah Ibu Wulandari. Kanthi anunggil raos paring puja hastawa lan puji astuti dhateng ingkang hamengku gati Bapak Sigit tiyang sekalian tetepa winungku ing Suka Basuki. Para tamu ingkang minulya. Dene arah itaning adicara mangke kawiwitan kanthi pambuka irami Tangga Batana. Tangga Batana ingkang angka sekitar Pambanaharja. Tangga Batana candhakipun pangubagya kaleksaning sedya dauping temanten salimbit lan pasah temanten kakung. Bukasaning Tangga Batana nuwun nggih panampi. Bukasaning titi laksaning pahargyan nuwun inggih panutup. Ngaten kala wau urutaning acara ingkang badhe kalampahan sadya lengga pinulya. Hamurwatani pahargyaning arit kalegahan siyong punika. Sumangga kula dherekaken anggaluaken rumaing asta kunjuk wonten ngasor dalem Gusti Allah. Mugi salwiring ganti purwa madya sada kasembadan tulus raharja nir Waca Lirwikara. Pandonga kadherekaken cekap. Pandonga kadherekaken cekap kanthi alem kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Kaparatelaken acara panggadya ing kalenggahan siang punika kapurwakani. Awit saking raos bongbong saha bingah panjenenganipun Bapak Sigit nampi rawuh para tamu minulya. Ngantos boten kadung matur piyambak wonten ngrasa jengadika sami ingkang menika tinubing dhateng panjenenganipun Bapak Romi minangka sulih saleranipun kepareng ngaturaken closing gati ing ngari kalenggahan siang menika. Atur panjenengan Bapak Romi wekdal saha papan kaaturaken sumangga. Kula kadang kabiwara matur nuwun awit pangripun wekdal. Salam kawilujengan awit sing pilasa kanggo Gusti. Mugi tansah kajiwa kasira dhateng sagung tamu minulya. Kaburna dhateng jasad kula kula nuwun. Para papenting sepuh, pinisepuh saha sepuh miwah sepuh dhateng dhateng para pamong pamong-pamongku wilayah ingkang dhateng sinurmatan para tamu kampung muslim langkung langkung kasur dhateng Bapak Sigit Sarimbit garwa saputra kula wangsa ingkang sinubagya saking pakurmatan. Uji Tenggono miwara surya kunjung ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung awit sedaya pamrihipun arupi nikmat sehat lan bagas warasan. Satemah kula lan panjenengan saged kempal manunggal ing ari klenggahan menika. Kanthi adab asaremana kula ingkang tinuding dening keluarga ageng Bapak Pandu Supriyono yang sekalian mugi wonten kepareng kula ngadeg sajejer kinarya matur minangkani dawuhipun ngaturaken rasa gati kalenggahan siang menika ngaturi rawuh para tamu minulya. Sepisan kula minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Sigit dalasan Ibu Ratih Utami wonten kalenggahan punika pareng matur sinaos sawetwis nandhat perkara kasep. Brayut ngaturaken pambagya kawilujeng sugeng rawuh kesak dari lenggah ngantos paringipun pangabdian sagung para tamu ingkang dherek kinurmatan. Bapak Sigit Ibu Ratih Utami ngaturaken syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang mubeng dumadi awit saking berkah ridhoipun saha donga pangestu panjenengan sedaya. Sampun kalepahan nindakake wajibe ngasepuh kanthi melara mangaken ingkang putri kalih Rata Zahra Arabella Daud kaliyan Bagus Narendra Alvaro putra kakungipun Bapak Pandu Supriyono Ibu Wulandari ingkang pidalem wonten ing Kandangcatur Sleman. Wondene putra kae sampun kalepahan ngersakake pemberkatan ing Sigit, Ibu Ratih Wulandari ngaturaken agening panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng para sedherek kadang pamitra tangga palih saha para kadang taruna sedaya ingkang sampun kinanti lila megawe manah paring sambiyantu ingkang ngawujud punapa kemawon satemah saged nglancaraken tumapaking pawiwahan bojo palakrama menika. Sagung para tamu kinulya mageten lan sementen atur kula minangkani dawuh Bapak Sigit Sagotra Purwaksa ing wasana kesekacaan lenggah kanthi merdika nderekaken lempahing adicara ngantos paripurna. Kirang subasita anggen kula nyaturake ingkang singkat ing tata krami miwah kasusilan. Mugi kepareng gedha sajuling samudra pangkasami. Matur nuwun. Katut panjenenganipun Bapak Romi katuraken matur nuwun. Para tamu kinulya, tanggap pakono tandhaipun panggayubagya kaleksaning sedya dawuhipun temanten kekalih lan rasa temanten kakung. Katut panjenenganipun Ibu Amura Sarsono minyak pandaya swara katuraken sumangga. Sugeng siang, shalom. Ingkang minantu ing pakurmatan Bapak Sigit saibet Ibu Ratih Utami. Ingkang tansah kula bekteni para kasepuhan kula ageng Bapak Sigit. Para pangemban pangembating praja ing wewengkon Kapanewon Praja, Wondene ingkang kepareng atur tanggap sabda gati panjenenganipun Ibu Amora. Badhe kasalira panjenenganipun Ibu Evelyn. Wekdal menika papan kasumanggaaken. Sugeng siang, shalom para sesepuh pinisepuh ingkang karat kinakekten. Panjenenganipun Ibu Amora minangka sulih salira saking Bapak Pami Suryanto, Ibu Wulandari, ingkang tuhu kinurmatan. Para rawuh kakung sumala putri ingkang badhe Pahargyan wiwit purwa dumulur ing madya lan dungap ing wasana pinanggih gangsal rancak kalih nir ing sambikala kula jejeg pinangka jejering prasacara pawiwohon prasaja dhawuhipun Sri Semanten Saribit Ahayu Sahro Arabella lan Bagus Ganendra Alvaro putra kakung Bapak Pandu Supriyono Ibu Wulandari ugi putri kinasih Bapak Sigit Ibu Ratih Utami ngaturaken agunging panuwun awit kawigatosipun sumangga kapungkasi putra pahargyan ing kalenggahan siyong minangka kanthi sedonga miturut kapejosanipun piyambak-piyambak. Donga kula nderekaken kanthi asesanti manunggaling cipta rasa budi lan karsa minangka pancadan binaguing gesang lestari miwa raharja. Matur nuwun.